Aku gelem dadi bojomu. Aku syarat Neng aku duwe bebono. apa bebanan? Bebanane sagu. Saku. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan nih. Kuat apa ora? Sambatan. Oleh dibantu. Ya ora. Kok oleh dibantu. Kowe sagu apa ora? Saya yo lempoh yo, Wan. Sugrang. Apa? Bebono wis tak udarani. Kowe Udanani. udani. Masa Kowe gelem ora gelem dadi bojo. kok sik to Bandung. Senenge aku urung percaya nek iki cacahe candi 1000. Ya coba dihitung. Ya. Kita kono sebelah kono. Ana 300. Ana 300. Ini 250. Gus, saya mau tanya boleh Kak Gus? Hukumnya suami yang tidak mau menafkahi istri ataupun pelit itu hukumnya apa Gus? Pelit. Pelit, perhitungan. Tapi kalau sama teman tidak ada perhitungan, tapi sama istri ada hitungannya. Galak tenan ya ora wani jawab mau. Jane wong-wong ya wis ngerti jawabane dhewe ya ora penak. Pengen tahu dari Gus aja. Ya itu wis. Ya dosalah dia, dosalah. Berani menikahi harus berani menafkahi. Kata dinafkahi mboten napa-napa, ibu-ibu niki saged mados artot, yambek. Wah, aja nesu to, aja nesu. Wong lanang iki wis muni hilaf. Mulai kok kene insyaallah ngrungokne iki yo mari sregep kok. Hilaf kok bertahun-tahun nggih Gus? Ya. Saman kok pinter bahasa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo make ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus. Iya. Oh iki lho anak jujur gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki Pak Mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak. Punya Cowok apa cewek? cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Enak ondo ngemepe sarung sampai ini rondo apa bujuni wong? Aku rondo Mas. Awalnya nek kadung penak ini gitu ubah sak ubah panggah pas ya. Rasa kesuwen suwi-suwi orang ngenteni apa ayo rabi tapi dia sampai pegatan nih guru-gurunya apa mbak? Bojo kumbian mati tak racun. Kok jaran rasido? Aku dia bingung ngerasa urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa, sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iki gak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Wah, sapa bae. Ambekan sih, kok ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Are. Lho nek pancene gak duwe rasa eman karuane rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta rek ah kon niku. Lah kancene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon rek. Nek banter kon rek. Lah iya. Ya apa rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Tak ingetin lor, golek bojo kuwi sing gelem berjuang bareng wae. Nek sampean golek sing wis mapan, golek nang kuburan. Pan kabeh, mujur ngalor ya jem. Bojoku sing ayu dhewe. Ora bakal kowe tak tinggal. Nur, sampean arek ngoro nang omahku wis tak cepake titik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak boleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke besok. Kok suwek rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki
iki dibelah no pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Mbak? Tutup botol iki sesuk tak gecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to, Mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milah gelut tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, keliru piye to, Mak? Aku nyiapke titik loro lemu-lemu. Mengko sampai anak teko langsung tak beleh. Ya bener to, Mak? Kowe arep belene pitik aku, dudu aku sing arep mbok beleh. Bocah iku ngajak gelut sesuk tak gilek lho kaya. Ini parahnya. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Mungkin rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Aku tak dudi ndokku. Gak jelas. Mbak, dalan bayi di aspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak kok ora di aspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora di aspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gondol-gondol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enak tantangannya apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku didiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku rung tahu wis. Ono wae. Lagi ngopi, Pak? Iya, Bu. Kopi hitam? Ya, semua kopi ya hitam. Kalau merah itu sirup. Oh, ngapain itu, Pak, kok ditiupin? Panas, Bu. Lah tadi kenapa nggak minta air dingin aja? Kamu seneng kalau dicampur air dingin kopinya. Ngambang. Pak, kalau kopi yang panas, biar cepet dingin jangan ditiupin. Lah terus? Campurin paracetamol, nanti panasnya jadi turun. Paracetamol itu buat anakmu yang step. Oh, wongin. Mbak, infone obat manuk gringgingen. Manuk murah. Murah piye lho? Lah nggonku lho ukir-ukiran. Manuk murah kuwi. Lah iki nek kadung manggung rondo-rondo lho pengen memiliki. Iki biasanya tombone gak sunat meneh. Nek sing sunat wedok ya gelem aku. Ya di tugel ngepok misal. Iya nek iso tukul nek ora, ya rugi aku. Ini parahnya. Rondo ini kabeh ora, Mbak? Ya, saiki iki aku enggak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki mbok sak iki ndak sing jeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing jeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang sing jeruduk kae yo kabeh. Ndang dilu asline nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe elek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe kok omah metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jarane men. Biasane kowe yo tumbas ngono iki ora kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh? Gus, saya mau tanya boleh nggak Gus? Hukumnya suami yang tidak mau menafkahi istri ataupun pelit itu hukumnya apa Gus? Pelit. Pelit, perhitungan. Tapi kalau sama teman tidak ada perhitungan, tapi sama istri ada hitungannya. Galak tenan ya ora wani jawab mau. Jane wong-wong ya wis ngerti jawabane dhewe ya ora beda. Pengen tahu dari Gus aja. Ya itu wis. Ya dosalah dia, dosalah. Berani menikahi harus berani menafkahi. Mboten dinafkahi mboten napa-napa. Ibu-ibu niki saged mados arta yambek. Kok aja nesu to, aja nesu. Wong lanang iki wis muni hilaf. Mulai kok kene insyaallah ngrungokne iki yo mari sregep. Hilaf kok bertahun-tahun nggih Gus? Ya, Sampun siap badhe nikah Sampun. kalian sinten? Nur Cahyati. Sederek napa mboten? Mboten. Sudah lama kenalnya? Sudah Berapa tahun? 4 tahun lebih. Ten pundi kenal ini? HP. HP. Kok sakit mlebet HP? Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak.
Losno Mas. Lah iya tadi giat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren kowe. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lebih lagi slow gitu. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa matang-matangnya ya, Mbak? Terus pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoknya. Tapi cara gedang no dalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono ya lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Jane bapak Islam apa uduk toh? Yo Islam toh. Ngawur. Islam kok ora tahu sholat. Lah, to ngawur emang salat ngomong kowe. Salat yang utama. Salat itu nomor 1. Nomor loro Pak sholat ki. Nomor 1. Iki jan ngaji nang ndi kowe iki? Iso salat nomor loro. Salat nomor 1. Nomor loro Pak. Jadi sapa? Ora percaya tak kok Pak Ustaz. Ustaz nunggu sing gendeng. Iso salat nomor loro. Salat nomor 1 goblok. Bapak ngerti rukun Islam? Ngerti toh? Rukun Islam itu ada 5. 1. Syahadat. Loro. Salat. Lah iya berarti sholat kuwi nomor loro, udah nomor 1. Gitu tadi. Salah, tapi kok bener. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kena apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi. Iya, ge bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mau Kenapa? nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Mbak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iya tambah akeh sing kobong. Riwe. Ketek nih Kak, ketek menek. Ya. Mudune apa nih disit? Iki lah. Ya salah. Ketek menek mudune apa nih disit? Buntute. Untuk Dase. ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe lho? Nang ketek ngoyo sing dhuwur-dhuwur tiba uyuhe iki. Ya ora keteke munggah terus mudun apa nih disit? Orang ngerti? Orang ngerti? Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Karep-karepe keteke. Arep mudun sikile disi jaman keteke. Dalan bayi iki madupe nang ndi to? Dangak. Ngono lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tung kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok barang sapa iki? Ari Iwan. Cerita wis cocok. Anja. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu ya gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, enter.
Air mani encer ya. Air mani encer loh. Jenenge alim tapi sama-sama iki English Dictionary 18+. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane malah buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing ngliwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing ngliwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika tapi saiki malah ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malah ombo, apa mergo tak awak-awak dhewe. Terayu dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Jare awakmu ning kono iku kumpul kebo. Dlogok jaran malah cengengesan. Iya tak bagi. Ning Taiwan kita ngomongi orang yang kebo. Aku yuk kalek kumpul kebo ki. Medane ambune lho. Rasa mikir ambune sing penting kan anget. Lah menungso lho pirang-pirang nyapu tetak kebo barang. Wong pirang-pirang yo nek gelem dikeloni nek ora. Nek kowe gelem ya kumpul kebo. Yo gah. Kok rumah saku lek omongan kok Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan kak. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak kue nek turu. Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kenapa ya? Ya tayang-tayang baik. Tapi kan dadine tuh. Sampai mirsani ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Pomane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai dibalik entuk apa, Mas? Bulungan. Nek bokong dibalik entuk apa? Oh iya. Si angkrek lali aku. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok wancang lambemu. Kowe ki napa to, Nduk? Wong kok kerah kowe ambek kancane. Ngomong yo mbok sing sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho sok ngono aku kok rengginang le. Lah kok wani men nagake kowe koyo rengginang. Ora arep iki tak preman iki. Baleso. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana, bales. Kon anakku kok rengginang lho, wong raimu lho kok brengkesan pindang. Ah, bener, apa madake bales padake. Iki jane wong ndi kancamu kuwi? Kancaku pindahan teko Semarang. Oh, alah, pindahan teko Semarang yo. Besok tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Nah, basa Jawane kunduran trek iki apa? Mantek. Innalillahi ngono lho ya. Kok ngono to? Lah piye wong kunduran truk lho kok dadak di basa Jawa no? Apa basa Jawa nek ra matek Ya menawa ana basa Jawane ngono kok. Piye meneh Nek wis kunduran truk kan arep lapo? Tapi yo. Ireng lagi perang menit lho Mas aku. Asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cinaku Liceng. Ora. Marga niku marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng ngono. Oh, Liceng kuwi kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku. Utang padha karo Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo ireng etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur teko. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok? Ya tak leboni.
roh gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu piye? Tak mongi ya, kowe lek terahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mending. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja giye gerae. Lek munggahe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan to ora. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Kemasane rabi penak lho piye. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumangsamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadang lu Kok ahli swara iku cek api suarane, aja mangan barang panas-panasan. Oh iya to. Genset, Knalpot, kompor, neon. iku iso rusak pitahe. Mangan sing adem-ademan. Oh iya to. Kumkuman sarung. Kumkuman kotak. Ya sing gawe pita suara apik ngono lho, Cak, maksudku iku. Oh ngono iya. Mangan sing barang halus-halusan. Oh iya to demit. Toyol. Setan Ngomong ngomong kok jelas sampean iki. kon iku ambek aku lho gak padha. Hah? Kon dadi bojo ambek aku pirang tahun? Ya wis ana nek 40 tahun. Wis wayahe ganti. Ngomong wayahe ganti mbok ndelok potongan sampean lho dipakano bebek dilepeh. Wah, Cangkeme bebek keciuten. Wayahe Potonganmu nyongek. lah sampean jojlok. Jojlok. Resore tuku lengo nyangking botol konco. Astagfirullahaladzim. Konco lawas ngajak dolan menyang kali pelem. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Masya Allah. Tumo katok lelar-leler ana rambut jempol. Jempol sikil midak lele kleru patil ilat. Ilat cendak yen gondilat ora apik temon. Oh, kono tarakku liyane kae. Ngandani Mas Temon. Oh, ngandani Mas Temon. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Moh. Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari mak moh bolak-balik Moh tenan? pesawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok nyalon bupati, ndiknane aku mbok dadi LC, kidune aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Golem matos lho. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Rabine oleh ra mah? Rabine Iya mah rabine oleh pora. beneran ya. Engko enek sing ngiwangi aku nyapu-nyapu isa-isa to. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Iya mah engko kan bebanmu luwih enteng to mah. Oh bener. Wis kapan ya? Yo nek iso sak cepete yo mah. Karo sapa? Karo Rondo Taiwan mah. Rondo. Wah yo, engko masalah gedung kambek resepsine wis aku sing ngurus. Lah cateringnya mah? Masalah catering, masalah sembarangnya engko ibu sing ngurus yo. Nah terus liane enake ngundang sapa ya, Pak? Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, batu nisan. Lah kok ana batu nisan ora nggo apa to, Mak? Tinggi ngubur kowe. Heeh to. Kowe rabi kan mbek proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya nopo mawon nih, Mas?
loro pikir. Ati mak teratap. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan iki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Dan terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasane Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iku. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo jajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki Ayo. kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Sampeyan kuwi sing sopan santun aku iki, Mbak Ayumu. Dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu, kudu ngajeni. Kowe kudune kowe wedi karo Masa njaluk ngajeni ta? Jaluk ngajeni. Di ngajeni ya. Oh Yasin wal Quran gitu. Ora ngono kuwi. Bedane jaluk ngajeni. Kowe kuwasa awakmu kowe kudu ya Allah aku kudu mbodeni ngono kowe ora ngono kuwi lho. Jaluk kan ngapane? Aku kudu mbodeni lah wong aku wis kuwasa kamu. Kok ngomong lusi kok Tak omongi ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kudu ora iso ngono kuwi, kudu njunjung karo wong tuwek, kudu menghargai karo wong diregani. Lan junjung sih. Dijunjung kok. Aja ditutup. Hop. Wes. Lah kok malah mbok rogo iki kok ngendi-ngendi. Wes. Wabat. Entuk apa we? Ma, aku ki mbayangke umpama ora duwe jelas kuwi kaya apa ya rasane. Wong ora duwe duit kuwi kan penak. Lah wong ora duwe duit kok penak iki piye to, Ma? Pengen apa-apa kari bayangke. Oh iya ya, Mak ya. Penak ya kari bayangke ora kangelan tuku ya. Beda nek karo wong sugih sing duwite akeh. Lah nek karo wong sugih bedane terus apa, Mak? Pengen apa-apa ya dadak tuku, bayar ngetoke duit. Oh iya, Mak ya. Palah repot ya, Mak ya. Dadak bayar, dadak ngetoke duit ya. Sing positif ngono lho mikirke. Ya nek kuwi ora gur positif, Mak. Nek kuwi konslet pikirane iki wis. Iya kok. Mak Nur. Takon maneh Mak Nur. Janda tua karo janda muda, kira-kira santene akeh ndi, Mak? Apa, Mak? Kok kaya bingung? Bangeten piye to, Mak? Iki ndak dikirane cikalan ngono to piye iki, he? Mbok kira kambil kelopo ngono to piye? Janda semetu santene iki lho lapo, Ya mbo lho, Mak. Kan takon aku gak ngerti. Sampean kan pakare. Rondo iki ngono rondo menungso penguripan ya, iki dudu cikalan. Sembok keres metu santene dudu ya. Dudu berarti, Mak. Dudu ya. Dadak rondo tuwek rondo nomku walah ya. Entah koyo kena gandang digulung ya. Aku iki sida pean rapi prato yang. Yo sida to yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung? Pas itu ki ngomong
Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Kita golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku ya butuh ijlik barang, ya butuh liyane. Aku lo ya ngebet, tapi ya piye meneh. Keadaan lo nggak memungkinkan. Danane lo urung cukup. Lah ijlik sih apa piye? Kemasan enak apa piye? Tergantung ini ki. Ora sida ki ngomong. Tentang satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, mau corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo, kon. Ayo. Ngonoane, Gus. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso ora kowe? Kon. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak bleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke besok. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Bek. Tutup botol ki sesuk tak kencek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki jur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milih gelo tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampe anak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep belene pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah kowe ngajak gendut sesuk tak gidek lho kaya. Rambut iki bahasa Arab ya, Mas. Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu? Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Mripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Oh, kok pengen dados tentara? Pengen bedili wong. Sing sampean bedili wong sing piye? Mantanku, Gus. Lho sampean sik cilik kok duwe mantan lho. Lah piye? Pengalaman. Pengalaman mantan piye? Pengalaman mantane pripun? Selingkuh. Wis cilik ora oleh mikir ngono kuwi. Oh, sik cilik masuk kelas 4 kok wis duwe pacar. Cidro Gus nek pacaran sakniki mboten. Sakniki napa niku? Dolan. Main FF selalu nomor 1. Wis main FF ayo salam nang ayah. Iki ayahmu nonton gini. Ayu tapi ra di bojo, beyuh lah melase. Yo. Wong truk kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo truk. Pengen sehat ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora yo nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kelok. Ting kluwe cek murah-murah kita. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojone tumbas. Iya nek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono iki disile. Sedelono biar ae tak cakok jero masak kok glegek jalan. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Tuku anggur neng Kalimantan daripada manuk menganggur, kene tak nggo dolanan. Mangan donat dicampuri ketan.
sunat larang-larang kok cuma mbok budulanan. Kowe delokok jaran. Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam ah. Ya, jangan lupa baduk lo ya. Iya malah iki kayak badok. Emangnya apa tau nara badok? Nanti sama nih gak baduk, sama aku cepet mudar lo ya. Ocer yo ben tau kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo.